Enjing pidak gumuruh saking jroning praja kung ingkang bakos wa Prabu Sananira lir surya wekdalira saking Jalaniti arsa madangi jagat mungop aneng sak pucaking wugir marababak bangsu mirat kena soroting surya megolan gunung Budaleng Prawadya Bala yen kira-kira kairing binindri lampahe ayo do yeah. Ana wadya ingkang kasicen sadaya piranti wajah Krida Birawang Krida Birawang ya bendera Pandhawa sumintir lumalang mancaran mawuran gumara swarane tan ana wadya ingkang kacicir sadaya piranti yo awas ayo dok ayo dok iya
Sakit semangate. Iya. Mesti disindir karo MC ne apa ndak kecut bodohan. Yo ora apa-apa. Yo ya.
Birawa. Mas Tik, ayo Mas Utik Pramujanto, luar biasa. Krida Birawa. Krida Birawa kan ayo apa iki ayo yo lenggat lenggut yen sinawang saya patut gandhet luwes yen ambeksa katon kewes kae sapa kae sing numpak jaran kore yen dulu mesti kepranan atine saya amingui asline kabudayan najan mung jaran kepang kena kanggo hiburan kanca ayo kanca mula yo
warna seni campur sari jaranan Tridapirawa ngono ya Mas Nek ya iya sapa sing parang
Muhammadur Rasulullah ilallah. Apa inten apa kowe tresno tenan oh inten piye kesampe tresnaku donya akhirat yen mangkeno kesampe iya piye oh inten aku maling melek apa oh inten dan kondo cah ayu sok teko ngono ya ta ya sih dina iya siji songo loro loro 8 itu 30 ya ta oh inten piye kok sampe apa kuwi mung walengmu ah yo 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 ya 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 Yo, yo, ya, ya, yo. Kembali berhibur bersama karena campur sari Krida Budaya, Krida Birama. Ayo dong, goyangannya yuk. saya si putri datang kemari panggilan anda
Ayo Mbak Angel, gue kleru tidak tanggung. Aja digondeli Pak. Oh, Pun iya. kersane di kelasne mawon. Janjine ora temenan, jebule kriwis kada dadi Ya pancen wis dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rupi ing atimu aja kuatir Mana kakak tak ngaku enak mangan saja lonceng di sana. Aduh ana kadang mangani roti kang mas budal aja digondeli aduh dek aja digondeli masih bersama Krida Birawa. Ayo dong, goyang kanan, goyang kiri. Oke, oke. Mas Tino Martin ampun supe passwordnya Mas Tino Martin sing penak dulu sing wah, salon-alon dhisik lek ngelak dombene njal. Nggih, niki mbak-mbaknya mboten ngelak. Ngelak toh. Ngelak, yo dombene to. Lah iya iki Ngelak ngombe. dombene rada penak Nyuwun mimi, Pak. Ayo. Nggih. Popone Timbang semaput. gambu ning jero langit kok blas. Heeh. Iya. Monggo di mimi irin. Iki mek samin. Mas Pur jenengan MII to Mas Pur Dalem jenengan MII kenapa? Kok iso? ya ayo plek dadi aja ngrusaki UMKM lho ya ngrusul tekan ngendi-ngendi kok ya sik MII sik Zemi. Mbak Angel jenengan MII lho Angel Mi. iya Mi, heeh. Mas Pur mboten MII Aku engko les teko omah tak mek. Wah jenengan iki biasane pilih-pilih lho MII damel jahe apa ora
Boten. Lek Mas Kiron benten. Lek dikai jahe marai panas, Mas. Oh ngaten. Lek Mas Kiron pamundutanipun mie sanes. Enek njete barang lho Marian. Enjet niku napa? Anjet apa Mas Pur? Njet yo gampang ya jenenge njet ngono kok ya. Sampun. Kedap-kedap. Heh, mie apa Mas? Mie Mie tiga Mas Tino. Mas Tino. Kang Mundi Mas Tino. Wonten ngajeng Mbak Angel. Anjir. Seledut kliyeng ngepo. Kanca YouTuber lho yo dikirimi lho Mbak Anjal. Nggih. Yalah. Ndak kudanan to Mas sampean Mas. Ora apa-apa ya gering lek sampean. Mbak lek Mas Pur, dalem. lek Mbak Ririn kon mie imase dhewe wae. Heeh. Mbak Ririn aja diliyane kok. Mbak Win sing pundi nih Mbak Win? Mbak Ririn ingkang Pak Ririn ingkang iki blonde. Nah, pojokan. Blonde. kon mie iyange dhewe lho kuwi. Blonde. Iya. Ririn Gantari. Dilanjut Mbak Anjal. Jil, goyang jil. Oh, Edi Suwondo, Edi Sugendul. Sesarengan kalian kenong terhormat mereka bujang kuat. Film dalu Mas Ardi, saking Wonanti. Film dalu Minara.